Nah, yuk kita ke sedekah tresnan sejati bro. Bareng kemuning kerja bareng Raja Wadi. Bersama dia Atim. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan ati nang endi duh wong manis kang tak anti-anti. Sekar kemuning terima kasih Pak Bos, nggak joget dulu ya. Tapi manis ya dik. Sekar kemuning bro. Monggo monggo, gak nyanyi dulu. Iya iya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
manggiyo rahayu ya apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu petati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Becike kowe lunga saka uripku paribasan granggen lintang neng angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu kamu mengikuti kata hati orang tua ya Iya Mas kamu tega sama diriku gak apa-apa tapi kan aku sakit Mimi obat yuk kita kasih ada satu belagu spesial pupusing bersama Dedek Putri Mas Lama makasih Maseko ada Mas Jite terah foto yang luar biasa kena apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara Seseling jero dodo oh iya pancen larakake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batengmu marang kahananku Mas pupusun rasa tresno sakit Ini obat Mas apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda tipe lambe Kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Becike kowe lunga saka uripku paribasan granggen lintang neng angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Wis dalanku pilih terima kasih Pak Bos ayo
berkah barokah iso Selamat sekar kemuning bro acara Jawali audio Serah foto production Agose bro awo Mas Slamet Sasak mlabu sedeng waduh pancen laak arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kawas pupusen rasa tresnoku ayo mas apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Abu terima kasih satu lagi pasang grangge lintang neng angkasa kowe teko gawe loro marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro Mas Bos terima kasih matur sembah nuwun yen gawe loro hatimu ya terima kasih mas terima kasih matur sembah nuwun juga ini alhamdulillah di ya siap ya mana Mas Agung oh yang itu aku tresno Abu tresno sing satenan kabeh wis tak wene roko atine Semadan aku wis duwe bojo sing tak tresnane nanging apik aku yo mung rokoe rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan tanpa awang-awang mabar kaya layangan padahal bojo neng omah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni aku setengah mati tapi aku rawani ngingkari janji suci mungkin kowe dudu jodohku tapi aku sayang padamu kon jero atiku sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro Selamat datang, Mas Koko. rasa tresno sing tak sangka sabar sauntara sayang aku ya wis berjuang dadeki ngimpi tenanan moga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang manisku janji ya wis tak ucap neng ngarep penghulu saiki ya wis telat arep ngomongke cidra aku mau ngamen donga muga kowe bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi aja nganti leren tresnaku karo kowe muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe legenda sayang aku ikhlas trimo
wis berjuang dadeke ngimpi tenanan moga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang api ra iso nepati kowe pancen tak tresnani biyen tekan saiki tapi ra iso dadi siji tapi ra iso dadi siji ayo dong Mas Nasir ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi kebabat coba bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan mrengkang kuwasa gandeng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula apa tresno datang kandas saking jopo rewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to
sapa Parewangi napateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji ya Sudah ya. spesial karo alon-alon mangga Campur sari. asik bro Perwakane pangun mitra terus sandiri saat yen datang ada wis kumengkang aku tak pacar bendo saka pinabah ayu oke iya kaya-kaya wis antuk suaramu iya iki tresno tresno kang Kaya
maafkan saya. Ada pujaning sih. Namanya siapa ini? Lupi. Oh ya. Merapat monggo. Matiku wis pol-polan. Pesanku tolong cepet ketemu anak-anak Kondak Bojo. Kowe konangan gendang. Kondak Bojo monggo. Sing penting kowe bahagia endinge Bang Tambun. Dek Lupi.